Bapak Ibu, kula Anindya saking SDN Palur Sekawan ngaturaken geguritan kanthi irah-irahan jangkrik karipta dening Irul S. Budianto. Jangkrik dening Irul S. Budianto. Ora perlu kaget anakku, bengi iki wis angel ditemokake ngerike jangkrik ing kebonan, pategalan, lan sawah sing mengkari sak temlik. Ing dalan-dalan lan petenge wengi. Saiki mung pijer keprungu gemontange lagu-lagu sing mung waton muni kadang gawe budheg kupinge sapa wae. Ora perlu takon anakku, dene ya ngerike jangkrik saiki wis angel dirungu. Ing omah-omah luwih seneng nyetel TV. Ketang ajeg nyuguhake sinetron sing juwarehi utawa berita-berita orang bejaji. Nyebal saka alusing pangrasa kepara nampek dada. Ngerike jangkrik saiki wis angel dirungu. Kaya dene larase lagu. Bedamen mung dadi pangimpen. Kalane leyeh-leyeh ing dhuwur amben. Arep mapan turu. Ora perlu kaget anakku. Ngerike jangkrik saiki wis ora keprungu. Kene, nyedak bapak kene. Dak jarwane werdine jaman apa anane. Yen ora tatak, tanggon bakal gedabigan. Kegilis lan dadi pengewan-ewan.